Ragu sikil. Lah aku mbok ino-ino. Bisa yo. Ayo, gelut ae. Waca. Wong gelut kok idun-idunan. Cakep. Lara wani ya. Waca. Oh, kowe mari gedhi. Kae lho. Aja banter-banter. Banter-banter aku merasa gempar. Ya, aku merasa merinding. Ayo, lagune Anu, sama buluran. katuran nggih. Katuran minggah menika panjenengan katur Pak Kades saha Bu Kades. Oh gitu. Nggih. Bu Kades ini namanya siapa? Bu Yuli. Bu Kades Bu Yuli. Bu Yuli Rahayu. Oh, Pak Kades. Semoga. Hah? Semoga.